Warnanya pri, aku begal meruput, enak perlu harus bos lagi. Bos, bosil, bos. Nyantem nungsan ini. Bos, bosil. Bos, bosil. Cik moro yang ini. Kita ane malah cik micek yang ini. Ngalah kayak kukang ae. Mati. Udah esok karep gue naik kepentingan. Malah kecepat ilang. Masuk direk. Ngapa wae kene kono? Anu, Bos. Ngreka bahan. Ya wis, Nano. Lanjut. Tumben yang ini wis teko e. Wong nidur e. Wong iki lagi ngrekap bahan, Beb. Aku lo ngerti mau ning kono. Masih ndingkuk-ndingkuk kae. Kita rajin kae. Anu, Bos. Iya. Iki arep ngomong aku bingung. Muni yo, kur kari ngablak madak kanggo bingung. Aku arep njaluk tulung, Bos. Duit. Kasbon. Ora. Ora nek kasbon-kasbonan. Kowe lara ndek ingin tak atusan juta leh ku nambakne. Ora iso. Mosok ngantek kler atusan juta apa ndek? Yo akeh to. Lah kowe lara ora iso ngopo-ngopo. Lah terus kebutuhan rohani ku ora tercukupi. Yo sakit no. Apa mbok kira tuku kebutuhan rohani ngono kuwi ke murah? Ora lho. Iso nganti ngobati kebutuhan rohani barang to. Ora paham aku. Lah, wis to. Sakjane kowe kebutuhanmu apa itu? Dalu piro? Anu, Bos. Khusus dino iki ae. Lah iya apa? Anu, Bos. Aku lak duwe calon bojo. Ki aku ngaku juragan. Kuwi nek aku ora ngaku juragan, bocah ora gelem. Lah ki terus tuh, khusus dino iki aku tak masak dadi juragan. Ki omah iki tak silihe. Wong arep rene kian. Eden apa piye wek itu? Mleko to ya mleko to, tapi ora koyo ngene carane. Bacot lak ngene iki pisan. Ki pineh, Bos. Yo mung kuwi dalan siji-sijine. Ora rapi-rapi aku ini. Uang ki mbok nyawang awake dhewe to. Ora usah semugih yen kahanane ora enak. Sabar sih wis ben idep-idep nulung. Tuk, calonmu sapa to? Masuk ta. Ning sih Bos jenenge TKW lagi mulai dari sore. Lagi ketemu wingi sore wis pitungan ngajak rabi. Yen ra pletuk apa yo enak. Wis ben to, Beb. Kur sedih mulai lho. Wis tuh, dino iki aku karo bojoku tak dadi macak babu. Alah, wegah aku, Beb. Wegah. Sabar toh, iki kan hidup-hidup lo ngewangi pletuk oleh ganjaran. Pletuk oleh rapi kan ada oleh ganjaran. Ya bu bos, ganjaran gue gede. Apa mana yang gue macak dari babu akan sesasi?
yahmu itu. Ya wis nak no, sedino wae, rasa luwe. Ha. Ya bos, matur suwun ya bos yo. Alhamdulillah. Yang teluk-teluk rasa bengak-bengok tarsan lah iki lo, enak layangan temangsang tolong jipokno, lumayan lo ya alailah, layangan kau yang ngebuk tuku sentol menunggu wangi penean alah, mau mainnya sak mono kue lo ya ya lumayan toh, yang tukur oleh lo ngewu lo kue aku itu penek no ah, akeh mentok agendamu serah penting layangan lah, jarang Ngakuti, heh, tangkrang kok. Yo, lagi piye to ya, enak apa to, Mi? Kok sajak poin ngono? Kae lo, Me, enek layangan ketangsang, lumayan lo aja apik, Ok. Iyalah, sesek tak goleke genter, aja dipenek kuwi akeh nyangkrange lo. Tolong ya, Me, yo. Yo, ngalah, muga-muga mok kena cacah. Duh, alah, pokoke barang kok dileren ali kentil. Cangkemmu kuwi to. Saya minggir dong, Pak Sengre. Orang digerangnya deh. Yolah, Mi. Angel, Mi. Pak Sengre orang kena-kena, oh. Sengre orang tekan. Yo, Mi, enak apa tuh? Kok ramai sekali? Anjubuk layangan, rasa melo-melo. Malah tambah ruwet ya, Mi. Yolah, Mi. Koyong ini kipung garapanku saben dino, kene tak jipu, eh. Apa iso, kwe, ke? Iso-iso, Mi. Pandongannya, Mi. Pandongannya cangkemmu itu. Mohon dukungannya ya, Cah. Aduh, ketangsang. Eh, si enek si Jinne. Aduh, malah ketangsang kabeh. Kok, Miki? Gak piang ngono kuih. Rasa ngincer sandalku. Pegah aku. Percaya, Mi, nek nganggo sandalmu kenek. Pegah, rasa macem-macem kowe. Sijae lo, Mi, mesti ki engko kenek, please. Sijaenya, nganti ra kenek awas kowe. Iya, Mi, dukungane ya, Mi. Kae, sawangen matamu. Sandalku malah ketangsang kok. Sandalmu kurang antep, Mi. Mek nyilih tasmu sedilih kae, Mek. Gagah. Rasa aneh-aneh. Wis to yakin, sekali lempar kena iki engko nek nganggo tas. Wis, kekno wae, Mek. Menawa tenan. Duh, alah Mimi. Nyusri. Mohon dukungane ya, Cah. Oke, yang ini gak piye? Usah kabeh nek ketekanan sapi teng. Aduh, ra kena maneh. Apa neh ya? Wes mbak, entek kabeh barang-barang kuwi nuruti sapi teng. Gerak angel babar. Lha iya, gek kuwi barang sak omah gandol kabeh terus piye lan jipuk mek. Mbuh Mi, gek tas ku anyar lagi lek ku tuku sisan. Mikir. Gerak angel babar iki. Nah, ya niki genah keneke, cerdas kowe ya. Waduh, malah nangsang. Oh, bancok! Lah dito tuh calonmu ki? Mau kok ora teko-teko keblasung kok. Sik bos, jarine mau wis kepewe. Mbok sing sabar to, Beb. Tuh, lah pokoke calonmu tuh
Yuk bos, wes kita angkat. Drama kita mulai. Ale. Selamat pagi Mas Basman. Pagi Dening sih. Mari-mari masuk. Yuk beb. Jenenge saiki diganti Basman. Lah iya toh, wong ganti jeneng ora sing apik pisan. Beb, dapur aku ya gila nih babai. Alah kok ben sedino kok. Iki wis sampean dhewe, Mas. Yo, Dek. Kat keringetku dhewe kabeh iso dadi. Sampean iki berarti tipe cowok pekerja keras. Kerja kuwi kanggoku hobi, Dek. Perkara hasil mung tak bonus. Oh, hebat. Salut aku Mas karo sampean. Yem plek yem. Ini yem. Ini usah yem. Ancok, jenengku iso diganti plek yem ya. Wes ben. Kok sedino ae lho. Rene, kik no kopi siji, gubat neng se. Nge, babu ne mas. Iya dek, bian pensiunan doli rapati payu. Kita tas nih, tak gorene. Iya mas, ngibadah yo. Yo, niat kebentuknya hape dek. Wis gendang yem, jususwe. Selamat pagi bos. Betok, piye to? Langsung nyamburi. Gah, nyapo nyamburi. Ora lho, kowe iki budal dhisik iki nyapo? Mas Basman, kuwi sapa? Basman? Kuwi pegawe kene, Mas. Satpam, Dik. Tapi yen iso takon bagian makan pitik. Ora lho. Kowe iki opo skender to? Bos endi? Aduh, kadang kepan mata Dik wonge. Reng gareng. Kalau jenengmu yuk diganti gareng, kalau ngetuk yang gawe jeneng gursak karep udelai dewe. Coba aku asu kok. Ih, siap bos, konten dawa. Oke, Dianto jangan nyamburi. Saja yuk batin tek, bahannya sih wadil. Oh, nih, siap bos. Tok Dianto ayo nyamburi, urak paling nih gini. Kenapa Tok ini? Ganggu bos. Eh, Tok ayo ganggu bos. Waduh, bener kabe Tok. Yus ngunuk widek, lucu-lucu wong kene iki. Iya lho Mas, ora apa-apa. Dene sih, ini kok sido ora pikir aku. Separuh bondoku taweke awakmu. Aku jane ra pati nggagas ngono kuwi, Mas. Sing penting aku nduwe bojo mapan tur sugih. Oh. Iya, Dik, yo. Mas, repot ra sampean? Ora lho, Dik. Juragan lho iki. Nak buake lho, rego apa? Jalan-jalan yo, Mas. Pengen golek sing adem-adem. Yo, ora apa-apa. Tak jiko kok taksi yo. Iya, Mas. Hehehe, sorry bos, ini kotaknya bos. Harus ngomong duit 200, tak bisa jalan-jalan. Oh, rak lo tuh. Kue ini lo, suwe-suwe kok malah nganyi-nyanyi tau kayaknya. Kentir kue itu. Aku yo pengen rapi, tapi orang nganti koyong ini ki. Yo ben toh, malah nyubus lagi. Wes ben toh, Beb. Please, sekali-kali bahagia ya betul. Nyawa kontaknya tuh. Kue ini lo, kok yo lo man-man lo nyamplet tuh kayaknya. Oh, itu 200, rak koko toh. Yo ben toh bos, sun yo bosin, selalu dukung aku. Dadah Dianto. Asu. Duit-duit ya, modal bergajian. Gak kaya rame garapamu. Lah makannya kuwi, apa rezeki kira berkah ya? Rezeki berkahnya sing piyen menurutmu? Ya, sing olehkat dalam sing api-api. Wah, lihat dalam sing api-api ke, sing piye tau menurutmu? Ya, sing nganggu keringet kuwi tau. Dan yang golek gampang, pernah yang metune gampang. Kayak dolanan slot lo. Iya. Terus kuwi maksudnya apa ya menurut? Embo. Lah maksudnya piye toh? Karena kamu tidak menikmati perjalanannya. Kowe ora nikmati prosesnya alemu oleh piye?
kaya yen pas bakulan sego ngono kae apa rekasane kuliwat. Dheke menikmati rekasane golek dhuwit piye, rekasane ki piye sehingga otake otomatis eman-eman yen ngetokke. Beda neh nek wong judi. Ale oleh gampang. Dadi dhek ora ngerti proses perjalanane piye, dadi ale ngetokke yo gampang. Lah judike ora yo rekoso lho ya. Wong direwangi melek teko esuk. Enek wong judi sing direwangi melek ngasih esuk sambat ngantuk. Duh, iki wis jam yah mene, wektu ku bubuk. Ora enek, pokoke gas terus selama modal isik lanjut. Berarti dhek ora gagas yo oleh akehke prosese piye. Sing penting oleh ae ngono. Iya. Kaya pejabat yo, yen njik sambat ae karo hasile, berarti rezekine ora barokah. Dhek ora nikmati perjalanane. Paham ora? Wes, mulai nyomros isi tau siam meneh kaya kowe. Nyikati sipur, last minute titis, ngono ke berkah apa? Weh. Nah, lo hatine pur last minute titis ora sembarangan lho, ora sambah ini. Diperlukan ilmu, skill, dan permainan ranjang di atas rata-rata lho mbak. Sembrono ini. Cangkemu kuwi to! Wes mek, dan terus nang kono masak. Ngurusi wong edan ora rampung-rampung wes masak kuwi ora mateng wean. Iki ni. Lah mami badhe teng pundi? Aku arep metu sik sedulut karo Sri. Ayo Sri. Oke. Aku kayak males odek mak meneng resto-resto ngono iki. Ora kok eman duite, tapi luwih seneng sederhana. Iya, Mas. Ning yo ora kur karo sego kecap tok, luwih kerupuk sisan. Lho, malah sehat lho, Dik. Daging lho mari darah tinggi, lha yen kerupuk. Ya padha wae, Mas, mari darah tinggi. Aduh-aduh arep jajan, kon mangan kerupuk. Mi, Mas Toto bercinta nih, sing wedok ana kataran. Weh, budhe supre. Monggo. Lah di mriko. Kursi entek sing kosong. Wis supih cangkemmu to. Edan rene. Sopo Mas kuwi? Tukang ombah-ombah gonku mbiyen, Dik. Wis Dik rodok rono. Mangono sak jebolmu tak bayari. Ora kere. Biayamu jajan, utangmu ngitek lho, rong sasi lho mbok bayar. Masamu cacah karo pengen madang kan. Sauran Mas tu, wis tak kandani bola bali, nek duit tipis ki mending karo sing duit lale. Nah, wis Dik ayo bali-bali. Kok ora jelas kabeh iki. Delokan Sri. Mangane kok sego kecap ngono andene gawe wedokan. Tuku semi menawa berkah manturahane pletu. Cangkemmu ya. Wegah aku be wegah, malah koyo wong edan kabeh iki kok nglanggati pletu, malah gur kedawa-dawa iki ngurusane. Alah, bener bos. Nyapa dadak nulungi pletu barang. Aku sesuk ngadi-adi ya kemalan. Yo ora nyapo-nyapo pri, aku sebagai bos Lundir Mengalir iki seneng nek nduwe anak buah kuwi enak sing rabi. Yo ora iso ngono, pokoke aku segah, aku gak drama-dramaan meneh. Lagi bos, wong bos. Iyo, Pi. Ayo nyamburi, aja nganti garuk itu. Hah, istirahat sih, Dek. Mandi lo, tak godoknya air hangat. Moh mas, panas-panas kan godok berman. Ayang tuh, nyandi aja toh, dintani ketemau. Bos, Beb, Yem. Iki jenis siapa tuh mas? Bojomu, bosmu, apa pembantumu? Nyapa tuh mbak Tek Kepo, masa ya pembantu? Wadilnya kayak gini, mas kan Sik, ojo nusuk, sik. Sampure malah gawe ndurut aku. Wih, iya tok, mesu kaimu. Ya ben, mbok kira apa penak dia kok kok dadi pembantu. Kowe ki sekarmu dhewe ae. Aduh, malah ngalih wong e. Wis nen, karo kowe. Cangkemmu itu, sudi. Mending serasa terus ke, Mas Basman ke saya rajulah tak pikir-pikir.
Dek Ningsih, aku wis paham perasaanmu. Tak jelaske yuk. Sampeyan lak pembantune Mas Basman toh? Sebenere iki mau drama kabeh, Dek. Sak tenane iki aku lho bose. Nek sampeyan ora percaya, tak budoyi isi dompetku. ATM-e full. Terus? Ayo melu Pak Kancil, tak jelaske sejatine critane mau piye. Ning koma nek hotel cedak salah. Ayo, karo Pak Kancil. Nggih, Pak. Ora bajilak malah dadi si Sugiono layak kandhe wong dukung.